Thank you.
barang gede. Digoreng 500-an digoreng alat. Tahu bulat digoreng kusakus. Aku gak berubah toh. Biasanya lek ganongan berjungkir balik toh. Jalo edreki biasanya mari kesel. Lepas edreki enak dili malah kesel tenang. Lega sama nopi. Enggak. Ini kan mengaduk mana toko. Iya. Ngaduk deh. Ihi. Ini penasaran. Penasaran apa kuwi aku lagi kenalan karo iki. Ya teko ana jenenge sapa? Lek sing tak sampe ning bane wis roh aku. Lek awakmu roh-roh dik, kemamu dik. Hah? Lek ru wirih kok gak mangu. Lah, ya jajan rada pepen nomi iki rada pepen lan to. Omahmu ngomong iki dik. Omahmu ngendi dik? Hah? Wah, wong iki awake go wedi, suarane luwih. Sik tak tekoni. Omahmu ngendi, Pak? Iki malah ngeses-ngeses. Gue anu sudah kesini sama siapa? Sendiri. Sendiri Yos. Demangan Rene sendiri. Demangan karo bakul dapat. Eh, wih, berarti wih togone iki. Iki kumili iki. Wow, togomu toli. Mau toli ya? Kumili? Malah. Dawat kegedean kempol, kempol. Dawat blogger. Istimewa, istimewa ini biaya mas. Reokan yang dalam kota ini. Dalam kota. Neng jalan Linggis. Oh jalan Linggis gue lah. Hehehehehe. Angin. Wah kita cakap blogi cengal mulu Linggis. Duduk. Terus jemun. Neng jalan. Jalan. Anu apa Inggris bang? Manggis, togone apel, togone jeruk. Nggih, matur nuwun, Gus. Penontone nek ning Jepreokan kota ya ora umum ra. Ora umum. Jan penontone adik-adik, bapak-bapak, ibu-ibu. Komplit ya. Oh, penonton ya. Ya. Ayo penonton. Jan komplit ya. Iki mang dalam acara apa, Yas? Tasakuran pernikahan, Gus. Pernikahane sapa? Pernikahane Mas sapa ki holik? Holik. Holik. Mas Yogi dek. Helikopter. Aku ki pinter dek. Piye? Aku sing tak turun bisa narabi kaya Mas Bojo. Mas Holik. Holik. Piye? Golek bojoku wedi mlepuh lho. Apa wis ora bojone? Kae lo nyok. Kae lo entane ka lo. Masa. Bojone istimewane kok ora umum. Mas Yogi pinter. Mas sapa? Yogi. Matur sangat pun jan sampun sampean sampun abis bengak-bengak ae lah. Iya putar ya. Mas bengak ae. Anu Yogi, sampun bengak-bengak ae. Sampun matur suwun panjenengan sampun ning bali Ganongan.
termanis di Kabupaten Ponorogo. Dan setelan saya terganteng di Kebun Binatang Surabaya. Kacamu pada nih ketek. Kowe demen nek kacamu ketek. Nek aku ketek kowe apa? Aku munyok. Lha sana Jogi. Bisa sana. Bisa sana. Mas Jogi, matur nuwun. Jadi dongane yo. Muga-muga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Mas Jogi iki pinter. Musimnya kan musim dingin. Iya. Golek ane sing pompok. Iya. Ya ta. Muga-muga Mas Jogi tansah lancar rezekine. Amin. Sampai kakek ninen awet. Amin. Mas Yogi ning kene mengko ganonge ukur-ukur. Ya, tiketne engko bengi Mas Yogi ya. Tiketne. Wis. Oke. Ibarat kene Mas Dele. Ya moro-moro ya, Mas. Mas Dele ngene Mas Dele. Piye? Sik, lek Mas Yogi iki mantan ganongan kaya awake dhewe. Iya. Bojone iso ngedrek, Mas. Iso. Jajan. Ya setel iki. Ya setel. Aku bayangane kok berita ya. Baratus wis wis jam 11 to. Ya. Dek tak tok. Aja bengak-bengak lho. Marotore ora. Marotore kudu nguyuh. Mas Yogi karo bojone lagi ganongan. Penapeake dadi to. Hah. Lah marotore to. Wis apa? Marotore joget marang. Marotore joget nang ngene. Malah mampu kocelok. Yo. Kok apie? Di menit terakhir. Nusono. Tinggal ngalih. Coba bengak-bengak lu. Kancane ganang lu. Sik ta. Kancane gen ganang sik, Mas. Resto ganang yo. Thank you.
kok bingung jadi kamu kok dapat itu apa? Dapat anu kita anu apa bodinya menggerak arti apa? Istimewa dono kok cepat balik gitu bisa weh kalau tuan rumah kamu ambil enggak? Kalau tidak kamu ambil nanti tak jemui oke. Thank you.
Thank you.